Sambutanipun menapa Mas? Nyuwun Pak Wo nggih. Pak Wo ngaturi tindak niki Pak kan masakan nyuwun undangan kalih panjenengan. Ya lho gendenge kok pertigaan karo Pak Wo lho. Oh lah kene kawi tuwa ki duwedene wong kene kok. Mbok tampil-tampil bek ngono apa ta? Heeh, monggo Pak Wo. Niki nyuwune gending. Pak Wo, monggo Pak Wo. Niki Mas Riwai ora ngerti gending blas. Oh, lah aku ora denger gending kok. Ora tau nyindir blas, ora tau joget. Napa Pak Wo? Tembal buat napa? Napa? Eling-eling 8. Nggih. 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 Dari pasti Pak aku dikira bapak belum. Iya. Eling-eling bilang kali pamundhutipun Mas Ripai eling-eling mandate 8. Lah niki kangge ngregengaken swasana ingkang nderek mengarai ndampingi bersane Mas Ripai ingkang kula sebat niki kedah minggah tanggung. Oh ngono. Tunggal penjanipun Bapak Mukayat. Sik. Ya Pak Mukayat sami dhuwit apa ora? Ya sami gantung. Yo necek ada bongkol. Ingkang angka kalih penjanipun Bapak Wasin. Sampur. Campur sari kok nggo sampur. Ingkang angka 3 panjenenganipun Raka Mas Eko. Ingkang nomor 51 menika Dedengko Tayub janten panjenenganipun Pak Dewarji. Monggo Warji. Yayi sekawan menika ing sampun kula sebut asmanipun monggo kula aturi jengkar saking Palenggan tindak wonten sasana langan beksan. Monggo. Tapi tetembungan tuku sarung diadai ember apa munggah panggung kudu nyawer. Lah ya beka. Dalem. Oh, eling-eling Sri Rezeki. Nggih, ayo. Monggo Pak Mukayat, Pak Wasin, Pak Eko saha Pak Warji. Ayo Ki Warji biasane piye? Ciri rezeki ketoke catetane lho. Pak Wo, liyane rezeki napa? Sesuai kalian pekerjaane Mas Ripai towak kuban nggih. Towak kuban. Eling-eling towak kuban. Eling-eling towak kuban. Ben aris towake. Nek ora lali towak noto awak. Nggih, monggo. Ingkang sampun kula sebat ing ngajeng Pak Mukayat, Pak Wasin, Pak Eko kali Pak Dewarji kula aturi minggah panggung. Mesti kok ora kecil receh. Ya, betul gampang. Ayo joikan. Kene anu miras pantes di pariwarakno sok tanggal 16 dinane Rebu Wage uran 7 kene sumur gede kono ya arep nganake langen kayu. Manganan. Ah iya. Monggo Bapak. Sampuripun kok dhewe-dhewe. Monggo. Campur sari mboten betul. Ayo Diwarji. Diwarji yo. Diwarji. Sanesipun ingkang kula sebat Pak Eko, Pak Warji, niki Pak Mukayat, Pak Wasin monggo Pak. Diwarji wis jelas iki. Wis jelas iki. Oh iya baik. Monggo. Budi. Monggo Pak Wasin kali Pak Eko. Pak Eko, monggo Pak Eko. Bapak Eko. Bapak Eko.
menawi penyanyi kekalih boten kersa pindah panggung. Pak Sinten mawon ingkang makili monggo. Kalih. Pak Eko raweh bojone. Monggo Pak. Ayo Pak Eko. Sing monggo. Monggo. Sapa sing tangane gatel? Ayo monggo. Monggo Pak. Monggo perwakilan dari Pak Eko atau perwakilan dari Mas Asim monggo. Nggih, monggo Pak. Ayo, Monggo. Mbak Sariman, Sariman. monggo Pak Sariman, monggo. Sariman iki sari-sarine iman. Ya wis to. Mbak Sariman. Oh, Mbak Sariman. sing siji meneh. Pak Asim nggih monggo Pak. Nggih gandeng panggenanipun ngaten mangke lampahipun mriku niki mawon. Sing diri ndak tengah kene ndak. Sambure kira-kira sing dhewe Enggak dijabut iki. ora Ayo kita jabut meni sampure anu sing diri loro. Karo Dian ini. Manggape tolak beban. Dan Belopowi Toa Eras akan berlari lalu kan lho. Tapi itu
sekolah kasih nanya itu kasih ini kita kasih bayi selalu kayak ini sering ini kurang pengetahuan gitu kok. orang dulu Iya. mesti diatur